tekap ning koko anak-anakku kabeh wae nggih kula wonten dawuh bibi sakjrone wis semene dina iki sapa sing wis entuk wisik marogake padha ngendika dhewe-dhewe lan uga matura dimen liyane uga padha melu ngayom katrima ya nggih mun sewu bibi prayoginipun malah urut sepuh kewala paduka Kanjeng Bibi sampun nampi wisik menapa mugi kadhawana putra paduka ngene ya nggih najan pangimpen iku ana ingkang monto-monto ana kang kawarsita kadarsana kadara dasih ana kang titiyani gandayani puspa tajem ana kang kala kali kadal lan tikus uga ana kang pitung mengkono mau nanging sakyektine pun ibu kaya ana jroning layap liyepe ngaluyup turu ya kaya ora nanging melek ya kaya turu rasane ing kono mau aku kaya dirawuhi sinuwun Prabu Pandhu lan Yayi Dewi Madrim ingkang nitih kreta jarane cacah 100 banjur mapak marang aku adi kanthi manjing swarga ya mong nalika iku aku kaya isih semaya krana wahyaning mangsa kala durung nekani kuwi sing tak weruhi Kresna Hascarya Parta Wekasan mua Eko Otono Eko Wisanggeni Moyo Ing Ing aduh Kanjeng Ibu menika saking pemanggihing Puntadewa kados pralampita ingkang sae Yayi Ratu Drupadi nyupena menapa dene pikantuk pralampita menapa Yayi Ratu menawi kula sumurep salebeting paningal kula wonten curiga pamor kencana ingkang endah ing mongko curiga wau tumunten manjing manunggil dateng satunggiling warangka warangka ingkang dumados saking Kajeng Cendana ndadosaken sangsaya manis menawi tiningalan Kanjeng Ibu mekaten ingkang kula sumerapi wonten salebeting pasupenan mengkono Drupadi kula nuwun inggih aduh menika ugi pralampita ingkang sae. Elok sanget dene kajatening curiga manjing warangka menika sampun boten wonten tandingipun. Yayi Werkudara, kowe entuk apa? Aja aku dhisik nanging Janaka dhisik. Arjuna, kowe entuk wangsit apa? Menawi kula kados wonten golek kencana ingkang gumantung tanpa cendhelan sareng kula ranggih pratima rukmi kala wau lajeng manjing sajiwa wonten ing guwa garba kula Dimas Kaibe aduh Yayi kuwi ya pralampita ingkang becik Kakang Maharsi piye kembar kula kalian Yayi Sedewa rumaos tansah kekanthen asta minggah dhateng gunung salju Gunung kala wau saklangkung inggil. Wasana sareng dumugi pucak ing ngardi kula kekalih sami lumepas. Gumlundung wonten ing mriku kados jemparing ingkang cumlorot saking langkapipun menika ingkang kula sumerepi Kakang Maharsi. Dumadakan
ingkang kula sumerepi ugi sami kalian menapa ingkang dipun priksani dening Kakang Mas. Wah, Buya Prolampito sing becik. Kabeh wis entuk wirasat ingkang apik saiki karyaku. Karyaku karo kowe Werkudara. Barep kakangku. Menawa pun kakang ana cahya pepadhang putih memplak sunare ingkang anyunari pernajanipun kakang. Menika suras ugi ingkang sae yayi. Werkudara, nek aku sadurunge aku kandha kawruh halus utawa kasukman kuwi aja dirembug kaya wong rembug barang akal ora bakal cunduk. Tegese kalusan kudu rembug sarana halus. Nek wadak kudu dirembug kanthi melok sebab kabeh mau wis nggawa wujud lan sifat dhewe-dhewe. Ngono? Iya. Banjur teruse. Senajan Pandhawa iki ragane cacah limo, jiwa siji, nanging yen wis tekan bab dalaning pati ora bisa nyawiji. Ora bisa diitung kaya ndok sak petarangan. Kaya jaman isih nom biyen. Mergo iki ngrembug babakan pati kanthi srana moksa. Kabeh padha duwe tanggung jawab dhewe-dhewe. Dalan patiku durung mesti yen padha karo dalan kasampurnane barep kakangku. Dalan patine jlamprong ora padha karo kembar. Mula samubarang paningal sing wis padha diweruhi kabeh pancen sarwa bener karo becik. Nanging kuwi bener lan becik sak timbang sak ukur lawan bobot uripe dhewe-dhewe. Lho, tegese piye? Curiga manjing marangka gunung salju golek kencana lan yo liyane sing padha disumurupi mau perdine piye? Apik. Lho, apik piye? Senajan sarwa becik ning nek aku ditari dikon milih salah siji antarane paningal-paningal sing ketok mau aku mok. Ora mbok pilih, babar pisan ora ana sing tak pilih. Sebabe dudu nggonku. Lho. Lah sing kok weruhi? Aku weruh. Eneng cahya manter sak konang. Manggone ana telenging Pramana Jati. Pramana Jati, jati-jati ning paningal batin. Nadyan sak yahene tak kedhepke bola-bali cahya mau ora ilang. Nek aku ndingkluk keton ana ing lemah. Yen aku ndangak kaya ana ing langit noleh ngiwonengen tetep ketok. Nadyan mripatku merem. Cahya mau tetep ketok, ora bisa ilang. Nek manut siadi, cahya mengkono mau tegese apa? Tegese apik. Apik e? Sak durunge aku tak takon. Kowe nreweteh nguber pitakon menyang aku. Sejatine Kresna kakangku entuk apa? Aduh, adikku di adikku. Upama tak kandakno ora wurung ya mung dipaido, mulung aku ora susah gancarake sing adil. Kancane dikongkon kandha bareng kowe urip moh crita. Apa sejatine sing wis mbok weruhi? Eneng perlambang apa sing wis tau mbok sandhang? Aduh. Adikku di adikku. Wadananira layu. Gumel kucemrah maratani bloko suto yadi nganti tekan saiki kiyi pun suto yadi nganti tekan saiki kiyi pun kakang durung entuk wangsit apa-apa. Uger tak panteng pangestiku eneke mung peteng dedet. Adikku di adikku apa kabeh iki mergo saka wae ing penggaweku. Dene ngatasé tau tate dadi ratu kondang. Bareng nyedhaki dina kamuksanku malah bodho lengalingu. Wah. Nek kanggone aku ora maido. Sebab kasampurnanku ora kena diukur saka gelar lair. Kahanan lairku ora langgeng anane mung owah gingsir. Dadi nek biyen kakang Kresna kondang ratu Weskita.
sareng saiki bareng tuwa wis suwung kaya bumbung wong wang. Ya mong reh ning wektune puter puja iki sih suwe. Ayo ditutuke dhisik mbok menawa liya dina. Kowe bakal entuk pepadang saka Dat sing Maha Agung. Thank you.